Allahumma la ilma illa ma lam tanam Faghfir lil mu'alimi wal muta'alimina tawil wasakik ajasadahuma wakbi rizqahuma kusnul khatimah matuhuma ya Allah salim lahuma min kulli bala'in di dunya wal akhirah wa min kulli fitnatin wa min kulli hammin wa min kulli kurubin bijahika ya Allah wa syafaati Muhammadin amin amin ya Allah amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Insyaallah Kang, kangge tutupan wulan Asyura mulai binjing seminggu kula ngenten ijazah dalail. Ingkang dereng natos sampean tumbas. Kula ijazah carane maca dalail, kepiye dalail. Terus pancen ket alit amalan kula namung Quran dalail. Mulai tahun 55. Tahun 23 ditambahi kalih panjenenganipun almarhum Yai Takim Thariqah Sadiliyah. Kula teng Thariqah Sadiliyah niku dipilihne almarhum panjenenganipun Mbah Dim mboten kajeng kula dhewe. Mbah Dim Yati niku dawuh teng kula, klambimu jumuken ning Tulungagung ndak usah mbayar ngoten. Teng mriku panggih Mbah Yai almarhum Mbah Yai Takim langsung kula dibingat Saziliyah Qadiriyah niku lajeng didhawuhi ngentenaken khususiyah saben malam Selasa ngene niku Kang. Terus kula thariqah mboten grubyah-grubyuk ngoten mboten. Nampi dawuh saking almarhum Mbah Dim didhawuhi mendhet ngene meguru teng Mbah Yai Takim Thariqah Saziliyah niku. Terus pancen Saziliyah kewajibanipun sedina sewengi sepisan. Lek Qadiriyah ben wektu kados ingkang sampean amale niku maksud kula lek sampean binjing demen thariqah, bisa sampean teng Tulungagung Mbah Yai Jalil niku mursite samangke niku diakui seluruh thariqah niku mboten lakon-lakon. Zaman muktamar seluruh Jawa Timur mursid Saziliyah niku Mbah Yai Takim tumurun dhateng Mbah Jalil niku. Ten lho. Dadi pun ngubyak-ubyuk lek thariqah nggih sampean mapan sing saestu niku genah. Lek sampean demen thariqah sampean teng Mbah Yai Jalil Pondok Peta niku. Kula siyen teng almarhum Mbah Yai Takim ingkang dawuhi Mbah Dim Yati niku. Tasik sugeng swidak 3 sik sugeng sedane Mbah Dimyati tahun 7 sekawan. Sadereng teng thariqah niku nggih empuna nggih panggah amalan kula Quran dalail. Kanten nggih enten taklim niku didhawuhne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh afdhalu a'mali umati qiraatul Quran. Paling utama-utamane amale umat ingsun maca Al-Qur'an. Niku mboten tinggal kula. Mboten pamer Kang, atuh lek Jumat niku ijen subuh jam 3:30 khatam niku ijen mboten kados sampean umbyukan ngoten niku mboten ijen lho. Nggih lek asar ngisak milai subuh khatam nek teng santren teng Mbah Patah makame Mbah Patah teng santen ngisak milai nggih subuh khatam. Mboten umbyukan kaya sampean niku mboten ijen. Tenan kan? Mboten apal lek kula, namun setengah ya niku. Ya alhamdulillah tengah anak-anak apal pun alhamdulillah.
Dan kalau piyambak setengah. Lah mboten setengah mboten saged. Aman ngaji mboten saged. Lah niki alhamdulillah lumayan enten takin niku kitab esok apal Qur'ane niku lumayan. Lah mboten setengah apal man nggih nunuk-nunuk ngeten piye gandengne. Tapi kadang-kadang separuh ayat ngoten. Jadi kudu setengah apal. Ning kula aturaken aja kesusu tartil. Dicepet to panggah ijen-ijene kurupe ketok ngoten lho Kang. Dadi pun opo-opo ndak karuan siji-sijine kurup aja sampe ndak karuan kudu genah. Niku tartil. Mbok cepet to genah. Aman kudu belajar Quran. Nah kalau mungkin Allah ngridani binjing niku maksud kula. Kula ijazahi pertingkahe kaifiyah cara bahasa Arabe kaifiyah maca dalail. Senajan sampun ijazah rumiyin. Kula damel nutup kegiatan wulan Asyura akhire wulan Asyura niki seminggu mengke khatam. Namung kaifiyahe tok mboten saged manani mboten cukup. Wektune mboten cukup, napase mboten cukup. Sing dereng tau duwe aman tuku sik larang regane kethu dalail. Pinten regane? Gangsal 1000 pinten? Bon. Bismillahirrahmanirrahim wonten ing mriki niki cekap mukadimahipun nasoih diniyah ingkang dipun dawaken dening panjenenganipun Abdullah Alwi Al-Haddad sekawan ayat ingkang setunggal ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayat nomor kalih wa tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu ila. Ayat nomor 3 wa taqum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ila. Ayat nomor sekawan wala takunu kalladzina tafarraqu wahtalafu min ba'di ma ja'atumul bayyinat ulaika lahum adzabun 'adzim. Ingkang dipecahaken mulai awal tekan niki. Jelasne mulai awal tekan niki ayat sekawan kala wau. Sebagianipun. Cara kita pendet pokokipun ayat kala siji kula njenengan sami kan usaha mati Islam. Wala tamutuna illa wa antum muslimun. Ing antasipun ngindari aja sampai mati suul khotimah gampang salat. Nomor 2 perintah dakwah. Abota kaya apa mpek mecicil sampean diwajibne. Selagi ndak digebuki wonten tetep diwajibne. Aja meneh namung dihina, ndak direken ndak masalah. Soalnya Rasul sallallahu alaihi wasallam sumpah demi zat sing dadekne pribadine Muhammad. Kowe terserah amar ma'ruf nahi mungkar apa ndak. Apa kowe pilih ketekanan siksane Allah lah mriki. Lah kowe tinggal nahi mungkar ketekanan siksane Allah. Walladzi nafsi biyadihi la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar. Allah kasan wau ale azaban alaikum niku. Siji. Masalah abote mboten perlu sampean atur sampean kolomi sampean diaturne. Selagi kalih umat enjing Nabi mawon pun siji musuh 72 kan ganti. 73 golongan sing 72 ahli neraka sing siji ahli sunnah wal jamaah namung niku sing slamet. Nek dihubungne kalian golongan Nasrani Yahudi 216 siji musuh 215. Ini sing dihubungne kali umat enjing Nabi umat Nasrani Yahudi dereng wong musyrik, dereng kafir sobiin, dereng kafir majusi, kok ndak abot 1001 nanti. Cara ukuran nonton Bukhari saged gondeli tenan nonton. Berarti masalah berat ndak masalah.